tai joke tok iki kae. Sing opo yo kae yo. Dan gremis nek ra niku payah iki. Jo. Sing opo Jo? Nendi wae utan-utan arep. Utan arep nendi? Ate anu metu. Piye kabare? Alhamdulillah sehat. Saiki nambah iya, ya iyalah jenenge sepeda lagi ya. Ah iya, ora di motor kok sepeda lah. Tapi daripada ingkling. Getamu akeh iki, Jo. Penuh iki sak batok iki sekali deres iki. Ya, wo tak kene deres pinter tebok ini iki. Iki bar nyuko iki wong. Iya, bar nyuko. Lah ya rong rampung nek nyuko. Sik ora sak mono. Ora dicuko apa emang? Lho kena ya arep udan yo entek. Apa entek nganggur ya? Daripada entek nganggur kan ini iki lho. Jadi loh, iki juga yo akeh ketamu iki, Jo. Hah? Penuh-penuh men kita iki. Iya. Lah iki. Oh, ngene iki lah. Wo ta pinter kok. Akeh kita iki, Jo. Yo akeh ra. Dan suke wae ngene iki. Suke. Suke apa? Dan suke. Oleh ya, titik-titik ngono. Regane murah, benar regane larang yo iso ndang suke. Ini dari itu dia Jo, kok iso bok-bok gini kok ini? Lo calon ini dari itu ya biasa, tapi nah ini karet karet tua kan, jadi kuliahnya apa? Kuliahnya api ini kan, semua. Jadi ngano? Ketanya pangga akeh. Dari itu yo iki lah, di bekas lama iki, iki kondur gini toh, kondur iki. Dari sini rotok ini rotok panjang lah ya, penang ini. Yo pokoknya mah rata-rata lah kayak gini, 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 gini. Iya, iya. Jadi betah ini, tok ini, ngalir ini lancar. Lebu batok ini ya? Lebu batok. Lumayan, Jo. Lumayan. Laku aku mau yarep nanti? Aku harap, nanu, metu. Oh, harap metu. Iya, kok nge-sepeda barang, toh? Ya, nak nge-sepeda sambil olahraga. Oh, ya. Olahraga. Ini awalnya sehat. Iya, iya. Cacak. Ya orang duwe sponsor, orang duwe sepeda piye meneh. Heeh. Wis. Kan sik arep rono? Iya. Oh iya. Ya tadi ya. Heeh. Aku ya arep nyuko iki lho. Rampungke sing nyukone ya. Iya. Arep ujar iki lho. Arep ujar ya. Heeh. Ya wis. Ngono yo. Yo.